Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan wa syukran mubarakan lillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul kiram, dumateng ngarsanipun sesepuh bini sepuh, minggahipun dumateng ngarsanipun aji sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng ngarsanipun sedaya pengurus takmir Masjid Al Furqon ingkang tansah kita hormati, dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu sedaya jamaah pengaosan wonten ing serambi Masjid Al Furqon ingkang dipun rahmati Allah. Awiti anggenipun kawula matur monggo nun tansah kula lan panjenengan ngunjukaken raos puja puji syukur pangalembono wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan mabinten-binten kenikmatan, langkung-langkung kenikmatan sehat, kenikmatan iman, kenikmatan hidayah, sehingga wonten ing ari kalodhangan sonten punika dipun tektiraken dening Gusti Allah maket makampal wonten menika majelis kanthi boten kirang alangan setunggal punapa. Pramila monggo pengaosan wonten ing sonten menika kita purwakani kanthi munjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, minimal kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mboten kesupen sholawat dan salam muga tetep kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi panyadong saha pandonga kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya, sederek kula panjenengan sedaya tangga tepalih estu-estu kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma Sallu ala Nabi Muhammad, Sallu ala Nabi Muhammad, Sallu ala Nabi Muhammad, Salli wa sallim daiman ala Ahmad, Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada, wal ali wal ashab biman qad wahada, salli salim daiman ala Ahmad, Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada, wal ali wal ashab biman qad wahada. Dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para rawuh sedaya nyuwun pangapunten mbok menawi kawula anggenipun sowan radi telat napa pas niku. Oh pas nggih, pas rampung donga. Ad-du'a niku mulhul ibadah. Donga niku dados intisarine ibadah. Dados intine ibadah, dados otake ibadah niku donga. Lah niku pun didongani. Saniki terus napa acarane? Pengaosan. Donga niku silahul mukmin. Dadi kula lan panjenengan nalika donga wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kedah ingkang saestu, mergo donga niku dados gamane tiyang mukmin.
Bahkan dipun ngendikaaken boten enten sing saged ngrubah takdir kejawi ngagem donga. Nika kula lan panjenengan pun maos tahlil nggih, maos tahlil. Maos tahlil pun dongaaken tiyang sepuh lajeng katutup kanthi waosan donga. Saniki ngaji nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lan panjenengan tesih mlebet, tesih menangi, tesih napa nglampahi ibadah siam wonten ing wulan Ramadan. Napa kok siam utawi poso niku dipun pasaken ing dalem wulan Ramadan? Mergo ing dalem kamus menika Ramadan niku artine panas sanget. Napa? Panas. Nek basane Jawa napa? Panas ngentang-ngentang. Pirsa nggih. Dadi panas saking terik mboten kiat. Mana saking panas ten saestu. Niku namine Ramadan. Lah rumiyin tiyang Arab niku mestani ramdus syamsi. Panase srengenge sangat terik. Panase srengenge niku nganti ngentang-ngentang nek cara jaman nggih. Bahasa mriki ngentang-ngentang nggih. Apa ngentang-ngentang ejane ya ora ngerti. Banget ngoten nggih. Lah Gusti Allah maringi poso ing dalam bulan Ramadan supados dosa kula lan panjenengan niku terbakar kados dene panase terik matahari. Mula enten hadis ingkang kula aturke kala wingi, man fariha bituhul Ramadan haramallahu jasadahu alan niron. Sinten sing remen mlebet bulan Ramadan, Gusti Allah mengharamkan jasate manjing neraka. Niku le remen ora kok remen. Kula iki pun matur nggih, ora le nglakoni poso ning sing dienggo pupuk teng manah remen merga wonten wulan niki dosa kula lan panjenengan niku diobong kados dene panase ing dalem wulan Ramadan. Saged dipaham nggih? Jadi le seneng alhamdulillah senajan posone abot, senajan ibadah abot ning wulan niki Gusti Allah membakar sedaya dosa kula lan panjenengan. Mula Ramadan niku hurufe enten gangsal. Gangsal apa pinten? Ra, mim, dot, alif, nun. Leres nggih? Enten gangsal. Ingkang pertama niku huruf ra. Niku artine rahmatullah. Wonten ing wulan Ramadan menika Gusti Allah ngesokaken rahmatipun dhateng sedaya kawulanipun. Dadi rahmate Gusti Allah wonten ing wulan poso awal niki nggih. Awal khusus awal nek rahmat nggih. Teng awal niki kaya disok-sokke saestu. Sing wingi rapati ketok ning masjid poso awal-awal ya ketok ning masjid. Mriki traweh nggih tesih kathah. Nah, terus esuk jajal tanggal 21 munggah nggih. Sing akeh ganti mancasan paling nggih. Utawa nggone Pak Gatot. Awal-awal poso niku rahmate Gusti Allah disok-sokaken. Mula sampai enten sairan ngeten. Wulan Ramadan awale rahmat saben manungsa dikampangno taat masjid musala nganti ora muat kabeh wong Islam akas padha salat ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji adfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami. Nek posone nembe awal niku rahmate Gusti Allah ingkang disok-sokke. Pun to kabeh masjid musala sedanten kebak leres nggih. Takjilan nggih tesih full. Wis rada kelong tapi nek sing kakung nggih. Ampun sing Jumat wingi iki kebak saiki wis lotang iki ya. Mergone wis rapati
wis rapati awet. Terus rahmate Gusti Allah ing dalem kawitane poso niku disok-sokaken. Ning nyuwun ngapunten kula lan panjenengan nggih ampun supaya rahmate Gusti Allah dipun tampani dening kawulane niku selagi kawulane nggih gadhahi rahmat marang sepadha-padha. Rahmat niku artine welas asih, katresnan. Artose napa? Tresnane Gusti Allah bakal kita tampi nalika kita nggih gadhahi tresna dhateng sesami. Ar-Rahimun supaya hati saya ar-rahimuna yarhamuhumullah, tiyang sing gadhahi welas asih niku bakal dipun welas asih kalian Gusti Allah. Makanya terus dilajengaken hadis menika Kanjeng Nabi dawuh irhamu man fil ardi ya yarhamuhu man fis sama. Si padha welas asih sira kabeh ing dalem makhluk bumi, menungso, hewan lan sak piturute, mongko makhluk-makhluk ing langit bakal nggadahi tresna dhateng kula lan panjenengan. Lah, tresna dhateng sepadha-padha niki saestu kedah kita gadahi, kedah kita pupuk. Aja nganti awake niku nggadahi sengit, nggadahi mboten remen dhateng sesami. Nek cerita jaman riyen nggih, para ulama niku nek kula aturke niku namung nggih conto mawon. Nek niru ketoke abot nggih. Enten ulama niku sing griyane nggih, daleme niku kebak tikus. Kebak napa? Tikus. Omahe kathah tikuse. Enten tanggane sing mriku utawa tamu mriku, lho Pak, omahmu kok akeh tikuse? Hooh, ora apa-apa. Mbok jenengan ngingu kucing. Engko tikuse men wedi. Leres to nggih? Kira-kira nek jenengan griyane kebak tikus terus jenengan ngingah kucing niku salah mboten? Mboten guys, sepakat nggih? Men tikuse do lunga. Ning nek ulama niki wau mboten kersa. Lho, lah kok dadak kon ngingu kucing ngopo, Pak? Men engko nek ning omahe jenengan ana kucing, tikuse men do ngalih, men do lunga. Terus Mbah Yai niku oleh dawuh ngeten. Lah nek engko aku ngingu kucing terus tikuse do lunga, lah nek le lunga ning gone tangga engko piye? Saged dipaham? Berarti kan aku sing marake tikus ning gone tangga niku lho mboten kersa. Niku masalah mengingu kucing. Wedi engko nek aku ngingu kucing sing tikus asale ganggu ning omahku, malah ganggu ning gone tanggaku. Jenengan nggih ngoten niku, Bu? Palange dingidulke wae lho, aja dingalorke men ning gone tangga. Insyaallah. Imam Hasan Al-Basri rahimahullah taala niku griyane beliau niku tingkat. Griyane napa? Tingkat. Sing ngandhap dipun lenggahi Imam Hasan Al-Basri, sing nginggil dipun lenggahi tanggane. Sakwijining wekdal Imam Hasan Al-Basri niki gerah. Akhire tanggane niku nggih tilik wong jeneng tangga. Padahal tanggane niki non Islam, agamane Yahudi Nasrani, agama Kristen. Imam Hasan Al-Basri lenggah teng griya ingkang ngandhap, tanggane teng griya ingkang nginggil. Nalika tanggane niki wong nggih tetanggan beda agama, namung seringane aruh. Mboten nate kok mlebet teng griyane utawi mara. Lah niki mireng Syekh Hasan Basri gerah pinten-pinten dinten terus kepengin nilai, kepengin menjenguk estu terus nilai, Pak, kula mireng kabar kok jenengan gerah. Aku wis lara sak untara. Nalika jenguk niki nalika tilik kalian Syekh Hasan Basri, ternyata ning pojok griyane Syekh Hasan Basri niku ana ember sing dhuwure banyu tetes terus. Banyu napa? Tetes. Berarti tetesane toya saking griya sing nginggil sing dilenggahi tanggane. Kaget tanggane. Lho, kok ning pojokan ana banyu sing tetes. Padahal nek diurut pas pojokan kuwi pas kamar mandi. Berarti nek ngono banyu sing tetes kuwi banyu najis. Are diwanak-wanakke nyuwun pirsa, Pak, niku toya niku le tetes wis pirang dina. Kok jenengan mboten sanjang kalih kula? Jawabe Hasan Basri, "Oh, rung suwe kok, Pak, kuwi agi selawe.
selawe dina, selawe taun. Selawe taun ngomahe griyane daleme saben dinten ketetesan bocoran saking kamar mandi, berarti saking barang najis niku mboten sanjang wedi nek engko aku omong awakmu, iya nek aku omong awakmu pas duwe duit iso dandani, nek pas ora apa malah nglarake ati. Kula kalih panjenengan kalih tangga nggih ngoten niku. Niku welas asih kalih tangga lho. Gusti Allah le dawuh pancen ngoten, Ar-Rahimu yarhamuhumur Rahman yarhamuhumullah. Lho pripun Gusti Allah badhe welas asih dhateng awake dhewe? Pripun Gusti Allah badhe tresna dhateng kita nek awake dhewe ora duwe welas asih marang sepadha-padha? Piye kepengin ditresnani Gusti Allah nek kita ora duwe tresna dhateng wong liya? Piye pengen diwelasi kalih Gusti Allah nek awake dhewe karo wong liya ora iso duweni welas. Mula kesempatan ing wulan Ramadan menika monggo kita gedhekaken rasa welas asih marang sepadha-padha. Ngeten teng kitab Mawaidul Usfuriyah niku enten dawuh ngeten. Nalika kula lan panjenengan nggih misalkan didolimi tiyang niku ya tetep bales apik. Kula contohke ngeten nggih. Misalkan ade dieleki wong niku ade le ngeleki, kok ngeleki nggih, le males Allah niku merga urung kenal karo Gusti Allah. Mergane napa? Kula panjenengan tiyang ingkang dolim sinten mawon sing ning alam donya niki sedanten kan kawulane Gusti Allah. Leres nggih? Sedanten kawulane Gusti Allah. Artine awake dhewe sing dilarani ya kawulane Gusti Allah, sing nglarani awake dhewe nggih kawulane Gusti Allah. Lah nek awake dhewe kok isih mbales padha mbales sengit niku mergane urung kenal karo Gusti Allah. Kula contohe gampangane ngeten. Misal nggih, jenengan griyane enggal masang kaca. Dadi bar ganti kaca jendela atau kaca lawang enggal, nggih. Kacane bar diganti enggal, terus akirong dina tanggane jenengan sing lare alit niku dolan mecahke kaca jendela. Ning enteninge lare niki jenengan ngertos bapake. Bapake niku saking apike, saking lomane, saking ponen apik banget bapake niku nggih. Wis loman, sugih, tur ya apian. Bapake anak sing mecahke kaca niku wau. Dadi jenengan nembe pasang kaca teng griya, terus dipecahke tanggane jenengan lare alit. Ning lare alit niki nggadahi wong tuwa, nggadahi bapak sing sugih banget. Tur sing loman banget, tur ya apian ora tau nesu. Kira-kira jenengan kacane dipecah niku nesu mboten jenengan? Nek ngerti bapake apian, bapake lomo, bapake sugih, kira-kira nesu mboten? Mboten, paling malah "Ole, tutup rong le, sisan le, sing kuwi sisan le." Kan ngoten ta malah jenengan. Sandinge sisan le, sandingan jenengan pang pecahi-pecahi no. Ora apa-apa, Dik. Ora apa-apa, wis pecahono. Bariki aku tak marani bapakmu. Saged dipaham? Kene kan mboten nesu ta jenengan? Mboten, akhire wis ramung dipecahi terus mara. Kula nuwun Pak, wong nggih enten apa? Niki ndugake larene jenengan. Lah piye? Larene jenengan bar mecah kaca tenggen kula tekoni anae. Hooh le. Hooh Pak, ngoten ta nggih? Terus akhirnya nyuwun ngapunten nggih Pak, mesti pertama njaluk ngapura, nyuwun ngapunten. Nggih mengke kula gantose. Ngoten to nggih? Kula gantose. Pak ditileki lho. Lah jenengan kok mung ganti kaca tok, ora sak kusen-kusene. Kae ngomah isih eneng kusen kayu jati tuwa Kersa napa jenengan? Wong ya wong apian tur loman. Remen mboten ngoten niku. Wis kacane diganti sing anyar, isih ditambahi kusen sing anyar. Mergo napa awake dhewe ngerti wong tuane, ngerti bapakne wong apian. Dadi ana anak sing nakal, awake dhewe ora mbales nakal. Saged dipaham kula matur ngeten.
Lho, aneng kawula aneng wong sing marai awake dhewe ora tresnani awake dhewe kok awake dhewe bales ora tresno, berarti awake dhewe urung kenal Gusti Allah sing Maha tresno. Nek kenal ya Allah, kula niku kawulane panjenengan. Mrika ya kawulane panjenengan. Padha-padha kawulane jenengan mrika niku nglarani kula padahal nggih kawulane jenengan nggih jenengan sing ngelekke. Jenengan sing bales. Nek mung awake dhewe sing bales sepinten to balesane awake dhewe. Isih luwih kathah balesane Gusti Allah. Saged nggih, saged dipahami kula matur ngeten iki. Oh, saged nggih. Wah, dadi kudu duweni welas asih ing dalem sepadha-padha. Nek ana sing marai rasa dibales, wong awake dhewe kenal karo sing gawe urip. Kenal kalih Gusti Allah. Kula contohke wae lho, mudeng to nggih contone wae nggih. Awake dhewe ora nesu senajan kacane dipecahi, mergo kenal banget karo sing duwe anak, mergo kenal banget karo wong tuane sehingga ora nesu lho. Awake dhewe dilarani wong kok nesu ki napa? Wong awake dhewe kenal sing duwe wong niki wae nggih menika Gusti Allah. Mohon niku kalih sepadha-padha. Mboten namung kalih sepadha-padha, bahkan kalih hayawan mun kudu kan gadahi welas asih. Welas asih kalih hayawan niku maksude pripun? Berarti ra entuk mbelah pitik Mas, mboten nggih. Maksude mboten angsal nyiksa hewan. Teng kitab Usfuriyah, Mawaidul Usfuriyah niku pas bab pertama niku dingendikaken. Enten tiyang niku mlebet swarga niku merga manuk emprit. Ngertos nggih manuk emprit ya? Manuke cilik, rupane napa? Apa coklat nggih. Dadi manuk emprit iki manuke cilik rupane coklat. Niku iso ndadekke mlebu swarga. Bapake guyung apa, Pak? Iso ndadekke mlebu swarga. Dados rumiyin enten tiyang niku nembe mlampah-mlampah. Nalika mlampah-mlampah sumerep larek alit niku dolanan manuk emprit. Dolanan apa manuk emprit. Nalika nembe dolanan mesake wong manuk dienggo dolanan. Maksudnya dolanan manuk emprit niku lho mboten dolanan manuke dhewe nggih. Dolanan manuk mesake. Akhire terus mesake le manuke tak tukune, mesake tok nggo dolanan. Mantun ditumbas terus diculke. Lah niki ternyata ning akhirat Gusti Allah le dawuh, awakmu saiki tak welasi, tak manjengaken swarga mergo mbiyen ning alam donya awakmu duwe rasa welas marang makhluk sing wujud manuk emprit. Crita niki ngantos didadekke judul kitab namine Mawaidul Usfuriyah, pitutur saking manuk emprit. Mergo ternyata dhewe ndek rasa mesakake dhateng hewan mawon niku iso nyebabaken turune rahmate Gusti Allah. Niku ageng duwe mesakake karo hewan, apa meneh duwe mesakake karo wong liya. Enten riyen niku tiyang niku nembe batin mawon nggih, nembe batin mawon langsung diangkat derajate kalih Gusti Allah. Dados lembaten ngeten. Enten tiyang mlampah-mlampah, nggih. Wonten nembe perjalanan niku. Nalika mlampah-mlampah niki ngliwati tumpukan pasir. Napa ngliwati tumpukan pasir. Piyambake batin gandeng tangga teparone niku wong ra duwe nembe ngeleh. Niku piyambake terus batin. Wah, umpama tumpukan pasir iki dadi beras, mesti tangga-tanggaku ora ana sing ngeleh. Ming nembe batin tok lho niku. Umpama tumpukan pasir iki dadi beras, mesti tangga-tanggaku ora ana sing ngeleh. Niku kalih Gusti Allah diangkat derajate, di ngapunten sedaya dosane. Mergo duwe rasa mesakake dhateng tangga teparone. Artine napa nek umpama aku ki duwe dhuwit, tanggaku mesti tak sumbang kabeh. Umpama iki dadi beras, pasir tumpukan pasir dadi beras, mesti tak bagekke ning gone tanggaku kabeh. Nate Bu jenengan ndongake tanggane jenengan nate mboten? Sareng-sareng mergo mengamini tok. Nggih. Nek teng griya nate mboten? Paling pol ade ndongake awake dhewe. Leren to nggih.
Allahumma pos paling napa jenenge paling ado-adoe keluargane. Paling ado-adoe keluargane. Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana wa auladina. Ngoten to nggih. Sing didongake ya Allah dadosake kula, keluarga kula, anak kula urung tau ndongake tanggane. Allahumma fir lana ya ming wali-wali lidana ming awake dhewe karo wong tuane. Anake kadang ra katut nggih. Jenengan pripun nek donga? Allahumma firli walidayya terus warhamhum kama rabbayani shaghira. Putrane jenengan mboten jenengan cuwun ke ngapura. Setiap hari nggih. Pun tanggane nek tanggane. Kadang-kadang padahal niki kula nate matur to jenengan. Nek jenengan kemutan nggih, sing hadir teng mriki mesti sedanten pengen sugih. Pengen sugih mboten? Pengen to nggih? Edan po urip ning donya ora pengen sugih, mesti pengen sugih. Niku rencang kula nate sowan dhateng kiai. Niku ternyata ya enten dalile. Dadi pas jaga ngeten terus piye Kang ngarep njaluk donga apa ngoten. Rencang kula niku waton napa matur nyun donga sugih yai ngoten niku. Terus Mbah Yai dawuh, "Nek sugih arep tok nggo apa bondomu ngoten." Terus mantun sedelok Mbah Yai ledoh ngeten, "Anu Kang, nek awakmu pengen sugih niku gampang." Napa gampang? Carane pripun Yai? Nek awakmu pengen sugih, dongakno tanggamu men sugih. Ndongake tanggane sugih, engko awakmu mesti diparingi sugih karo Gusti Allah. Saged dipaham, kula matur saged nggih. Pripun kira-kira nek cara jenengan pripun? Ndonga gawe dhewe sugih ra kasil kok ndongake wong. Nek perlu aku sing sugih tanggoku ora sugih men iri karo nate dereng jenengan ya Allah, muga-muga Pak Parman nika jenengan paringi bondo ingkang kathah ngantos turah-turah ingkang berkah, ingkang halal. Nate dereng jenengan ngoten niku. Ora kok ya nggih. Mesti sing dijaluk awake dhewe lho. Mbah Yai mau le matur ngeten, nek awakmu ndongake tanggamu niku malaikat ndongake awakmu wa misluka kadzalik. Lan muga-muga awakmu ya ngono kira-kira dongane awake dhewe ning gone tangga kalih dongane malaikat ning gone awake dhewe mustajab sinten? Dongane malaikat. Nek le ndongake ya kudu sing ikhlas. Mesti abot tok ya iki mung ngomong-ngomong tok iki. Wis ra bakal jenengan lakoni ra bakal wis ora mungkin. Ndongake tanggane sugih ora kira isa nggih. Mesti sing ndonga ya nggo awake dhewe. Nek estu pengen sugih niku donga saking yai kula ngoten niku. Nek tenanan awakmu pengen sugih, dongakno tanggamu, dongakno kancamu sugih. Engko awakmu didongake malaikat. Lho niku contone wong duwe welas asih. Diwalek enten meneh nek umpama dijabarke meneh berarti nek ade men oleh pangapurane Gusti Allah di samping donga piyambak nyuwun pangapura ya ndongake tanggane men diparingi pangapura. Ndongake tanggane men oleh hidayah, men ade ya oleh hidayah. Mula nek napa jenenge Jumatan itu orang mesti tahu Allah maghfir lil muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat dongake wong Islam kabeh mengke ae dhewe katut. Pun saged dipaham nggih. Sing pertama awale Ramadan niku turune rahmate Gusti Allah. Turune welas asih Gusti Allah. Saking welas asih menungso niku tambah anggone tresna dhateng sepadha-padha. Kula nate ngalami riyen mudik saking pondok teng griya niki wayah siam. Niku teng prapatan-prapatan niku wong do andum takjilan gratis. Andum daharan gratis. Kula mbayangke iki nek ra poso ora mungkin nang wong dum-dum pangan ning prapatan. Wong umum nek ning prapatan niku do njejaluk iki kok adum panganan. Lho, kula niku saking Kediri ngantos Yogya niku rata-rata setiap bangjo niku enten sing adum takjil. Kula ngantos le nyantelke ngantos kebak jandalan montor niku. Wong kula ndelalah wekdal niku le mudik pas nggo montor lho. Niku kan Gusti Allah berarti le ngesokke welas asih ora kantenan.
Nganti wong niku komunitas-komunitas ngoten biasane nggih, wonten komunitas motor napa, terus organisasi napa. Niku nek poso dilalah kalih Gusti Allah didukke rahmate padha andum rahmat dateng sepadha-padha. Ning nek ra poso enten napa? Enten bendino adum pangan ning prapatan dite sapa sing nggo adum nggih. Pun niku rahmate Gusti Allah ing dalem napa awale Ramadan. Sing nomor kalih mim niku maghfirahe Gusti Allah. Dados ingkang poso awal-awal rahmate Gusti Allah mandhap, ingkang pertengahan niku mengkeh pangapurane Gusti Allah ingkang mandhap. Wow, lek Parman sampun ngejak ndonga bareng-bareng. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Niki enten ngendikane dawuh Kanjeng Nabi ing dalem wulan poso nggih, ing dalem wulan poso niku enten amaliyah kalih ingkang boten angsal kula lan panjenengan tilar. Wing sasi poso aja nganti ditinggal. Niki kekali-kali niku damel ngrayu Gusti Allah. Sing pertama maos kalimat tauhid. Asyhadu alla ilaha illallah. Utawa nek di napa jenenge dicendhekke berarti maos la ilaha illallah. Niki mboten pareng kita tilar ing dalam bulan Ramadan dinggo niat minangka ngrayu Gusti Allah. Sing nomor kalih nyuwun ngapunten dhateng Gusti Allah. Astaghfirullahaladzim. Nek arep dawa ya astaghfirullah innaka tawwabur rahim. Nek kowe kedawan ya astaghfirullah. Nek arep sing dawa kados ngendikane Kanjeng Nabi, astaghfirullahaladzim innaka antat tawwabur rahim. Niku sing dawa. Kali-kali niki mboten angsal kula lan panjenengan tilar nalika apa poso merga maghfirah Gusti Allah niku disokke ing dalem pertengahe wulan Ramadan. Lah awake dhewe ketriyen niku pun diwulang asyhadu alla ilaha illallah niku kalimat tauhid. Terus astaghfirullah dilajengaken as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Nyuwun swarga lan dipun tebehaken saking neraka niku bonus nggih napa bonus. Sing penting sing nomor kalih niku rahmatullah, nomor kalih mem niku maghfirah Gusti Allah. Wulan Ramadan tengahe maghfirah oleh ngapura saking Gusti Allah kanggo wong iman kang padha poso infak lan zakat uga sedekah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darati adfatayyaji ratal alami ya uhelal diwal karami. Sing pertama rahmate Gusti Allah, sing nomor kalih maghfirahe Gusti Allah. Mula sing pertama kula lan panjenengan kudu welas asih marang sepadha-padha, sing nomor kalih kudu dipun kata-katai anggenipun nyuwun pangapunten. Ning nggih ngapunten kados dene rahmat wa kula matur babagan ngapura niku nggih sami. Gusti Allah niku la yaghfiru dzunubal ibadi. Ora ngapura kawulane nalika kawulane niku tesih nggadahi sifat musahin. Pun bolak-balik kula matur napa sifat musahin niku? Sifat mangkel, sifat gedhing dhateng wong liya. Saged dipaham nggih?
Gusti Allah ora bakal ngekeki pangapura, mboten bakal paring ngapura selama awake dhewe kok isih duweni gething, duweni sengit marang sepadha padha. Lah logikane pripun? Lah terus pundi Gusti Allah le ajeng paring pangapunten nek awake dhewe urung iso ngapura wong liya. Cara dipun bahasake, ya Allah, kula nyuwun pangapunten. Lah kok njaluk ngapura, lah wong kowe ora iso ngekeki ngapura dulurmu, kok njaluk ngapura ning aku. Dadi men kula lan panjenengan ugi pikantuk maghfirah saking Gusti Allah, niku ya kudu gelem ngekeki ngapura marang sepadha padha. Aja nganti ora gelem ngekeki ngapura, mengke ndak Gusti Allah nggih mboten paring pangapunten dateng kita. Lah lara tenan Mas. Leng larane wis ora pisan pindho bendina nganti gedhing ngoten to nggih. Wau kan kula pun matur, awake dilarani rumangsa lara mergo urung kenal karo Gusti Allah. Nek wis kenal karo Gusti Allah kados bapake niku lho sing omahe dipecah kocone ora nyengeni bocahe ning laporan karo wong tuane ade dilarani rasah sengit lapor karo Gusti Allah. Ya Allah kula dilarani nika ya Allah. Ya Allah kula kok diseriki ya Allah. Ya Allah bendina kula diganggu. Jenengan lapor karo Gusti Allah. Yakin Gusti Allah mesti mboten lila nek kawulane dilarani. Pun. Lah maghfirah niki senajan Gusti Allah ngesake kula lan panjenengan ya kudu dipun suwun. Cara poso niki nggih biasane sampun napa? Saya kira sak menit nggih kula nggih. Nggih 56. Jadi maghfirah niki nggih kula lan panjenengan kedah suwun kalian Gusti Allah. Wah poso niku kabeh wis disokke di ngapura kok rasa istighfar apa-apa mboten saged nggih. Kedah maos istighfar nggih. Lah saiki mumpung poso monggo dikathah-kathahaken anggene maos istighfar dhateng Gusti Allah. Kirang langkung nyuwun pangapunten, mugi wonten manfaatipun. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.